Mungkin bundanya bisa. Bunda yang minta. Bunda saged, monggo. Monggo bunda. Bundanya udah browsing lagi. Bisa mboten? Nggak bisa. Kula teng mriki mboten napa-napa nggih. Kudune kowe ngerti tresnoku nomor siji. Beda elehmu blenjani janji kowe teko nglarani. Usahamu wis ora kurang-kurang, kematiku wis pol-polan.
tembangnya. Halah halah sampun sampun.